Ini gila apa rek? Suitana dah. Isa apa rek? Bismillah. Bismillah. Apa kamin? Kaget tau. Kah. Namanya mlaku sing ngageti ka. Lah kon kowe arek gendeng penekan. Ojo ngelokno aku gendeng. Tak duwe kanca lah kon. Walah alah. Nah. Ya wis tak balik sik dulu. Lapo, gak usah meneng kene ae. Meneng kene ae kok. Nandi bahul? Mbok atuh. Gak ono mang jarine. Embu gak ono mang. Jare wingi nganu, sapa iku sampean mari tiba iya. Nini. Ada ke kayu. Iya. Be Cak Budi. Aduh dia, ya kalah. Gak usah meneng kene ae. Meneng kene ae kok. Nandi bahul? Mbok atuh jare. Gak ono mang jarine. Embu gak ono mang. Jare wingi nganu, sapa iku sampean mari tiba iya. Nini. Ada ke kayu. Iya. Be Cak Budi. Heeh. Aja dia, ya kalah. Aku ora tahu. Jancuk. Noh. Tak doni lho kon. Alah, ampun yo. Ya golek. Golek apa? Golek nyampe. Bismillah nyampe. Oh, jam colot to nyampe meneng kon, Mbek. Iya. Tukil kamu. Yo tukil. Sorry. Ya wis banjono gak apa-apa aman. Udah ngajar aku iki kayak walah ora ya Pak. Bisa munggah kayak sama tunjukane opo. Sadalku. Ayo. Ya Allah, sadalku ya Allah. Ini sopo? Iduku apa? Mandar nek iki. Nandi. Ini sopo rek? Pak, Rono ya Pak. Akhir ini Pak. Sopo mantep minta kotak pindah. Wah, lopo maju Pak. Lah iko, kok lopo? Iya. Kenapa Pak? Pak. Apa? Coba. Aduh, Pak. Oh, atuh, Pak. Jai, sapa sing ngantem petak ngene ya? Ya gua, Mak. Meyan iki. Oh, sampeyan bola iku lho. Kok tuku ana? Iki duwe. Mbok karo. Meneng kene. Oh, Pak. Pak. Ya jangan aja nangis, Pak. Aku kok melok nangis, Pak. Anjing ini ki. Pak. Ayo jajah. Enak iki koyokan. Nggih, nang wong sing omahe suwe terdengar iki lho. Ayo dulu iki. Karo sampe kene kok. Kene lho cepet. Kene cepet. Pak. Aduh, beku. Wis sak mati lak dukur rene, Pak. Dah terus. Oi. Aduh. Pak, aduh. Pak. Woi, bawa kon, ha? Pak. Sik, Pak. Aku lagi buka kopi dulu. Cuk maling tawon. Lah sing ngajari kon maling. Kon. Aduh, cerek. Iki tekan iki, Pak. Durine ya.
Bapak. Wow, jangan mana semangko. Semangko Pak. Juga Pak. Cinta. Juga pesta enggak apa-apa Pak. Orang kira di mana ini? Bisa. Semangko benar lu. Bapak, John! John! Nah, John ini jangan dipatah ya. Wah, wala! Pak, mana Pak? Ah! John, ayo, siapa ono? Pak. Ngedengan ayo, Pak. Hah? Ngelang. Ya tek ono ayo. Ayo. Pistalan. Jor ka. Yo Pak. Tapi kok sih ukuran aku Pak di bang sampean. Ya iya aku suwe. Ya apa suwe. Kok tak kacang. Buat tapi dukuri tak kacang. Kan saya sapa iki? Hah? Ayo sebelah sana ini. Lagi mau bosan naik. Tapi menang gila. Loh. Kena. Intro. Ayo. Ora maaf, Pak. Kan jare lagi cetak. Hah? Kan jare mari cetak. Kejam.